Iku sapa iku, Mas Bre? Gak boleh. Awakmu melo ana Jakarta. Ya melok to. Melu kan. Loh, anu berarti ownernya naik bis yang kemarin. Jano. Ya wes Mbak pesne. Nanti sampai Solo tanggal berapa Pak? 17. Sampai Solo tanggal 18. Tanggal 18 so. Cahaya ben dhisik ya, Dim. Karena apa sih ning kono lho? Nah, apa ning iki kuwi? Ada Kuncaran. Semawe ngono, heeh. Iya, Arjo Kuncaran. Dia kan nyusul kering lumpuhe tanggal 19 ning Solo kono. Tapi 19 esok, Mas. Enggak sesuk. Ya iso to bar karnaval mek ngindangi tok ngoten mawon terus ndang berangkat. Acara sampai tanggal piro? 20. Karnavalnya sampai tanggal piro, Mas? 19. 18 19. 18 19. Oh ya, sedelok wae terus langsung makat rene, Mas. Soalnya kan awake dhewe nggawa gak trailer siji kan iku. Mongko koyo nggawa sepur. Ya anu nek Semawe cek santai yo kok bar cek son ora usah melok karnaval. Kan sing bawa khusus kan tetap akro doh. Saya kan bukan 19 kan wis nutut. Tapi kan bareng, Mas. Ya tanggal 19 kok ketinggalan bis. Bisnya budalnya jam tanggal 19. 19 esuk. Dia bar cek sone budal. Hartekon. Tapi aja nakal-nakal. Kok nakal om kula mboten tau nakal kok. Nah, iya. Nakal ra teko kene. Setelah tanggal 18 mari cek Solo itu bengi misalkan jam 12. Berarti tekan Solo 19 isu. Iya, Ya pas. pas. Terus langsung berangkat ke Jakarta 19 Iya. pagi. Kan trailernya wis tekan kene. Tuh, trailer itu berangkatnya tanggal berapa, Pak? 17. Ke Jakartanya. Ke Jakartanya ya 19 pagi itu bareng. Nutut ta iku. Nutut. Nutut. Sembilan 19 pagi berangkat. Nanti sampai sana itu pokoknya jam 00 itu kita masuk standby. Gensetmu sampean. Gensetmu cepatan yo kerusak-kerusuk iki gensetmu kuwi. Oh, set sih. Iya. Itu sampean biyai saya itu. Arek goblok iku tambahan. Apa? Jebol aja tadi. Sultan apa gak gelem melo itu? Sultan belum lek dijak. Pak, niku Apro pingin ikut. Ya delake enek tambahan oleh ngene kaya Hapro kan melok gelem. Mesti lek enten pemoliane oleh melu ngono lho. Yo gak apa-apa Mas. Arep kok melu kabeh son Jawa Timur melu gak apa-apa ngebaki tol Cikampek sampai Cikarang. Oh lah ya anu kok Sultan tak jake pisan. Wes dijak kabeh gua. Karo Hapro barang kuwi, tapi solare piye solare? Solare Pak Bro yang bayari. Ulang tahun. Mas Bro ulang tahun ya. Wonge ulang tahun. Ajete wong-wong kuwi lho, lah aku ngono wis Cocok. bebas. Aku nu bebas. Aku nu bebas. Bebas kabeh kan? Pak Bro ulang tahun wis, mau jare Pak Bro. Wah, lah aku tas ulang tahun nih. Ini. Wah, apa kamen belum tahu mah. 12.000 ngene iki wong tenan sih ndelok. Baru kali ini Ton Horek Indonesia kumpul. Dari Mas Yun nggak bisa ada yang gabung apa Budi? Mas Yun nggak live soalnya. Sinyalnya sana susah. Nanti Pak, teleponnya aja saya
ajak untuk gabung di tanggal 20. Sobat Oh, Ngarit berarti Nusantara, Sobat Ngarit Indonesia kumpul bareng ya. Rekor 14 repis. Nanti lagune andalane Mas David apa iku? Napa, Pak? Galak-galak. Pesona. Oh, pesona. Bulan Mas Bre. Oh, tiada terkira rindu segala-galanya asik. Mas Bre iku. Ini dibuatin Pak Budi yang versi bedel gitu. Dor. Oh, ini nanti komandannya di sana ada Mas Adik Sasongko itu DPR. Oh, Itu TikToknya Adik Sasongko. Ultraman teman mboten anu caleg Ultraman iki, Om. Ultraman tumut. Oh, Samsul orang ngomong belas sih bisu Sul. Orang tuh. Amsuli pokoknya enek gambare ngono ae. Aku pokoknya Cah ra duwe harapan kok. Ayo, Kang Samsul ngomong. ready tok kula. Pak Budi dengan Berarti positif ya, positif tanggal 19 pagi sampai di Solo. Ya, positif itu 19 pagi itu anu sampean, tapi sing anu armadanya tanggal 18 kita pasangi bendera Sobat Ngarit Indonesia. Terus olone masih Gibran penerus Jokowi, Lewo Audio, Bisat, BP Audio, Nada, David calon Bupati Malang. Iya. Calon Bupati Malang. Tolong dukung Bupati Malang Abbas Yang Sanusi. rasa kampanye nih gini Nek. Nggak oleh kampanye gini. Boleh no. Kowe nyambut gawe nang Malang kok. Mas Bre. Iko ngaji beki merdeka. Nek Boyolali dukung Agus Irawan. Ayo. Mas Samsul. Ayo Mas Samsul. Mas Samsul iku apa loro untu? Oke. masuk. Kali 15 yo enak. Ini malah ke ya lek dadi host ya sing delok ya. Iso teh. Ojo dewe. Lumpukne ini berarti wong papat. Tambah enak lek ojo dewe. Sobat Ngarit. Oh, total. Tapi berarti. ada truknya yang Watson apa berangkat bareng sama BP ya tanggal 17 rencananya. Yo mesisan bareng ae gak apa-apa. Lah ya anu ya mending lumpuk neng mak lah ya engko trailere neng BP engko cacah nek kabeh kan mending ben nonton mahmu kono ae anu. Yo penak nggone kolit langsung ngombo no per klipe. Kan mahmu ombo kene. Berarti langsung nggo rono kabeh. Metune kan mahmu bareng ngono. Set bisa nang kono. Ya aku soalnya butuh forklift yo entak gawe iku gak ono genset itu. Yo Mas, markas sih penak toto bareng-bareng. Kok cek soning jero Mas yo. Pengen kan yo iso penak. Apa gensete khusus trailer siji diseni genset 6 ngono. Kari nancep-nancep ke kono ya. Gowo jokeh oke hal jasa itu mah paling dia paling yo 15 sap. Trailer double gawane belum sap. Aja akeh-akeh lah akeh-akeh engko Pak, gawane pirang sapan 16 yo 16 kabeh ngono lho. Ah iya penak. Iya, tapi tak nggawa dragon ya dadi sini titik. pokoknya disawang kok ngarepe ganteng ngono ae lho.
nek di Kan nggak sawang dhuwur ya. nek di sawang ganteng